Kok ngenyek to jenengan. Lah ngono tenan tibane kok. Ya ngono tenan yo nek ora nrimani wing usah dikempit kowe. Manut nek aku. Engko sing pas tresno tulus arep aku apa jenengan? Jenengan sing sesuai. Oh ya. Engko nek aku bahaya. Ya kan iso wae kok di ganti Tresno Yusuf. Lho. Iso. Kepripun? Sik urip ores. Wis. Sepote apa? Gundul-gundul pacul. Aku ora gundul iki. Ora ta? Oh ya berarti ora sesuai ya, ora sesuai. Ya ora sesuai genah aku cantike kok ngene kok gundul-gundul pacul lho. Lah gundul kok ora. Harus sida maju wis andang gawe perkara. Ora ngono ora kok gawe perkara. Aku ki menyesuaikan kira-kira gundul apa ora ngono. Kula gundul napa mboten Pak Bu? Ora tenan. Sing gundul napa nih? Apa nih? Bathuk ayo. Ya bathuk ki ya gundul Lah kan iya, rambute kaya. teneng kaya gendruwo teneng ya. Sing Ya, nek dalange gundul napa mboten? Mboten nek kula. Mboten. Sing gundul napa nih? Kok gundul kok manuke lho. Kok kowe ndek manuk gundul? Aduh trondol ning omah. Hah? Duh trondol ning omah. Ya ora apa-apa karang jek cilik rong tukul kok nggih. Iki wis 3 sasi urung tak. Ngapa telung sasi? Ora tak kapak-kapake ya wis. Anu wilujeng dalu Mbak Tatin. Iki nek ora dalange iki jen. Injih sugeng dalu Mas Yusuf. Menika kepanggih malih kalian kula. Jan iki kok ya ireng-ireng kabeh piyagane ireng jenengan ireng. Aku ya ireng apa sehati po ya? Lah ya wis. Ya nek pancen nyatane kasunyatane ireng berarti ya ireng tenan. Ora. Jarene sing ngendang mergo bar cukur, mosok bar cukur mah. Galake sapa sing muni galake mau, ha? Galak iki galak sayang kaya. Mulane aku mendel wae digalake ngono mah. Lah nek ora galak iki ya dutatin kok ora. Menika Pak Supardi, Ketua Panitia nggih, kalian Pak Tukimin. Oh nggih. Nggih kalih Pak Dukuh wau sing foto-foto karo aku ning ora nyawer. Bintang namane sapa? Ayo jenengan. Aku. Sesuk meneh ora dhewe Pak. Jalukke sponsor. Ora wae dhewe ya gambleh terus ngene iki kok. Ya pisan-pisan ngono kuwi kok ya. Mumpluk. Kasihan deh lo. Ayo nek aku ki nderek bingah nek ngono kuwi ora parke dihaki ngono lho tadi. Iya, nek biasane nek dalang liyane iki nek nyanyi dikeki nek iki ora. Ya nek ana ya tak nehi ya. Ora biasane tok endet dhewe ya. Ya wis kono angger dhewe kuwi sak borongke kabeh. Oh, iki Mak aku kesel lho, Mak. Cesuk tambahi ya. Lah ora tenan. Mending kami nangkani pamundutan apa ajeng pripun remiyin? Nggih, iki pinangkani sing selo-selo nyantai-nyantai sik ana sesideman to niku wau. Nggih, kalih gubuk asmara. Nggih, dienggo jampi sayah. Oh iya. Mesti kesel ta ya. Kesel nek dhewe iki omong terus. Gek sing dijak omong dalange ya. Petruk. Aku ra muni petok, aku ra wani nek muni karo dalang petok iki jan aku ra wani. Soale nek ke dalang petok iki kan ya dosa to, wong cilik kae ya dalang kok donekke petok ra ya ora. Jali bolan ono balen ono ping 50 nek. Malah petruk ora. Heeh, enten sesideman karyanipun Ki Haji Sukron Suwanda. Nggih. Heeh, bapane Dandang Gula. Oke, siap. Kok demen. Kok demen wae iki ngematke aku kabeh ya. Ayo objek besar. Heh? Piye objek tok wae ora apa-apa rasa nggo besar. Lah ya kan ya mesti sing paling ketok kan sing gedhe dhewe to. Iki ki aku ora gedhe ya. Ora to. Wis tak cilik. Iya. Wiwit maneh anderek sang
dehem diwangi dehem iki. Maria bagus kang olah bu daya nano sowan menyang kutha gedhe bendara Treska yung selendang pink. Hei, Heh, dendang kuning kok pink. aku senenge sing pink kok. Pink ki ndek sapa? Ayo selendang wis pokoke sembarang selendang sapa-sapa. Ayo kulino pro pink ndek sapa? Iki sing gawe sapa? Ayo mbok kaya. Ketoke sing ngedram sing gawe. Ayo kuwi pas natah bojone teko. Kowe iki natah apa to, Mas? Dadak takonmu. Cah cilik ra entuk bayangke konoan lho ya. Ora. Ngomong anake kaya ngene ngarepe kok. Tur ya ora apa-apa ding wong ming wayang lho ya. Heeh. Nek wayang aja pokoke aja imajinasine aja tekan ngendi-ngendi. Lah nek sing nafsu aneh sing ndek nafsu aneh kuwi semplok kuwi ya nafsu kok karo gamelan kuwi. Sapa? Semplok kuwi bonang dibolong. Ayo. Iya. Selendang kuning. Selendang kuning kang saking ngapa Pak Ibong? Nusol tulus. Wis diam di situ ya. Oke. Suara kurang permana ning wasis ngungro Ngunggrung. nek ora harus tak kempit mawon dalange. Ora apa-apa, aku Nek tak siliki ra tok dikempit. Lah, Entuke digendong. oh iya. Ngarep pamburi. Lah pilih ngendi? Ngalep pamburi, tak Ayo. gendong nih. Ngendi sing ora kresel? Apa? Ora. Ayo ngendi sing kirane kuat? Lah nek aku ya kuat ngarep oke, belakang oke. Oh iya. Mau yang mana? Ngarep buri, aku ngarep buri eco wae. Kok kono do kepengin digendong tapi kok muni ngarep. Nek gendong sakmene ya ora kuat aku. Kok njuk kepengin gendong kabeh. Digendong kaya nek numpak dadak merak lho dudu nang dhuwur. Piye? Aku tene sirahku ana. Waduh. Wong ketok era nggawa lato-lato kok ana lato-lato ngono ya. Tekan endi Mas? Kemarahi kelangan ngeng. Wah sakit le. Arang bendera Tiah Sulistya Bijer ngincangake alis. Ngopo to kok cengengesan wae iki? Ya wong seneng atine dipenge. Kok nek kelakon tak gendong wae jan iso katut aku wae. Ora. Mega wae kalah. Oh, kau. Kenapa? Nah iki nek Mega gendong kowe ya ora kuat ta ya. Ora. Wong Njekel cilike kok ngono, nek aku ya cek terus.
Piye muni piye? Jekluk. Hah? Jekluk. Beda nek sampean nggon boyo, nggon cara dadak merak kuwi mau etel wae. Etel lah aku gede kowe cilik Nah. no. Praktek no. Aja nang kene nek praktek ya. Alah. Kasing ngedrama ya kepengen mesti ya. Kepengen. Ah, nek kae ra kuat tau gede banget. Kae karo marching band nyokot drum itu dung dung dung. Kuwi nek nesu dicokot apa drame? Nyokot drum barang. Nyokot stick nanti gripis. Ayo dientekke. Oke. Terus no sesideman. Ya. Luwih becik patenan tindak bepisan Dengan kagungan piyambak ampun miki kancane. Kagungan piyambak rak ramune ya. Lah ora dicolokke ya. Nek iki nek lek nyolokke nang endi? Nang endi lek nyolokke? Kaya ning nggon cek audio kaya. Nggone Pak Peladen iki? Heeh. Duwe mic. Duwe lah nang omah kan sok karaokean. Oh, rak ngono. Oh. Nek dicolokke ceklak ngono langsung muni kok. Muni piye? Yung ngono. Ya sak uni-unine. Tak kira muni yung. Oh kuwi nek wong. Lanjut nggih. Apa ya? Liwat kincanging alisu kawasan Nadyanto sepuh ning suarane jos. Jos. Wirok suarane. Wirok suara. Wira suara kok wirok. Ya semono kuwi ora wirok. Apa? Ya ukur piti. Ya ora wis tuwa kok ya ora ya. Wirok iki gedhe, lemu. Lah iki oh ya iki cilik-cilik ting ya nggih. Piti kuwi mah. Iya. Iki dhewe ora ana lawane kudu luwih agresif. Mergane Aku tergantung lawane nek lawane meneng wae aku ya meneng wae kok.
Ayo ku lawan agresif aku ya agresif. Piye? ngono ki jare tergantung kedudukane. Lah, Ayo tergantung mapane to ya. mapan ngendi? Wis Kan nang endi? cilik kok omong mapan barang. Ayo wong ki ya wis kono lah. Nek doyak rawani deh. Wegah. Urung paham. Ora le rawani wegah. Aku dadi dalang wingit. Apa? Dalang apa? Wingit. Oh, wingit ya. Meneng-meneng gembol watu mergo krasa ngising. Kuwi rentuk pipis rentuk apa meneh kuwi mau. Ya kono. Urip ana kudu gede. Seragen kuwi, Mas. Sampeyan dhewe ora ana partnere iki tempone semene iki sing pas. Ya aku memang suka yang alun-alun. Nah, dadi ngono keri kloter kedua iki agi banterke ya wajar to bar musik ngono kan. Iya. Paham, Pak? Paham. Weh, aku ki ngene-ngene cah ndangdut e. Oh, berarti nek joget apik ya? Joget. Lumayan kena nggo pipis wong sakmene. Ping trimo nggih. Matur nuwun Mbak Tati. Nggih, nek nanggon pom bensin kan bayar sakmene cukup. Aku sok ora bayar kok. Lah engko nek turah kudu entek lho kuwi engko. Apa Kira-kira sapa sing wis entek pipisnya dipeksa kudu entek lho. Rumangsaku nek pipis kok ora mareki ya. Lah apa? Ayo tak ngene tuku mie ayam wae engko. Ya nek cukup ra apa-apa. Cukup. Lanjut ya. Iya. Mas Maka. Mas Maka. Urip ana kutha Deman wis
lunas deal. Ya. Mboko siji dituruti nggih. Pokok siji apa arep sak pemundutan minangkani lewung sesideman wae. Ya kan iso wae to medley kae. Wah ya. Bar iki langsung kan ya iso. Dalam satu waktu lho, ora dalam satu urutan ngono kuwi ora ning sak wektu ya ora iso. Sak wektu ya moek ngono. Nggih, pun dipinangkani, pun disendikani mugi katampi. Nggih, Sarana karena ning panglipun. Penggalih Nggih. nggih Pak. Sapa mau saka Semarang? Wis sembuh pokoke wis sing ngrasake. Pak Sumardi. Pak Sumardi. nggih. Ya. Pun dipinangani. Nggih. Sing kuwi mau? Saya Pak Sutio nggih tesih. Heeh. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Nggih. Iya, arep dipinangkani sisan napa ben dikancane karo teman-teman Waranggana. Mas, iki kene ndrung. Iki kene. Ih, aku ya urung Pak, pait wae pait. Oh, lah wong ayu-ayu kok ngombene pahit. Ya kan aku wis manis, dadine ya ben balance ngono lho. Iya. Antara minuman dan guenya. Paham Ya, kan? Iki aku ya meng sangu wedang pahitan. Lah, kamu manis juga. Ora, aku noleh nengen wis dadi legi. Tak kira jane nggonamu legi noleh aku dadi pahit ngono. Ora. Sikep. Ora, sikep ya manut. Oh iya. Cah cilik iki ya manut, nek ora manut Manut. jenenge wani wangkal. Heeh. Heeh. Apa? Usul. Saderengipun ngaturaken wilujeng dalu Mbak Tati, ugi wilujeng dalu Mas Ja. Heeh, wilujeng dalu Dik Dewi Megal-megol. Gol piye to? Ayo jenengmu rak ya kuwi. Oke, sugeng dalu ugi Mas Daki Yusuf Nyosor. Nah iki pas iki. Nek dadake siji kaya mentok. Sing siji megal-megol, sing siji nyosor dadi antara kalian berdua adalah mentok. Anjur mentrok. Wis yo Nek sosor-sosoran. aku karo Mas Da mentok jenengan napane? Aku gundul mawon. Urung sida wis gundul pacul gundulmu kowe. Awon dhisik tak sepoti mentrok-mentrok ya ora gelem. Ya kan aku ya ora ya sing pas kaya Mbak Mega iki mau kan ya pas. Dadi wong cantik medun iki ya gaya ngono lho. Nek gundul pacul nek nyekeli gundul ngene. Ya ora apa-apa, toko ngene iki. Jenengan iki kok sok sembrono. Nek kalih tiyang Waranggana Pesinden niku kudune iki kedah alus. Kandhanono kuwi. Aku kono wis ora alus karo aku kok. Nek aku ya tergantung mau urung sida wis digundul-gundulke. Waranggana iki berjasan. Oh. Nah, rungokke kupinge kuwi. Nggih, Bu, nggih, Bu. Terus Waranggana iki berjasa. Oh, betul. Riyen zaman Sunan Kalijaga Oh, nika piye jaman damel Masjid Agung Demak nika lak ngagem kayu jati. Wah, iki pengajian iki kok. Lah piye to dikandani kok ngono kuwi. Ora kepiye. Kayu jati entah. Heeh. Lah saking gedene kayu jati wae lak nek digotong menungso ki ora kuat. Ora ngoten kuat. lho. Njur dikelekke entah. Di sindeni ilir-ilir Ora. iki berjasa. Sindeni iso ngalekke kayu, aja meneh kayu. Dalang karo wiyaga iso keli. Oh, kowe nek ora tak jawab ora tekan kene ya kowe. Gila. Iki cilik-cilik ya nganu ya. Sopo sing marahi? Wah, iki omongane pedes kok wis Nek mau ngarep-ngarep ki kedoke apik iki kok mburi-mburine kok iso ngelekke wiyaga karo dalang iki. Lho lalak ya tenan to, Mbak. Contone piye? Lah ya nek kecantol dadi bojone ngono lho, Mbak, maksude iso. Ah nek ngono berarti ya iso ngelekke nganu barang. Apa urung sida kok wis guyu? Ya pekarangan, ya sawah. Ayo nggo ragat kaya. Lah kita ya. Nek serius. Mulane ora main-main karo sinden tak andani wae. Ora main-main ya gur ning panggung tok. Jembengkan kuping Anda. Gatekno gobokmu. Kaya bola dewa. Kaya bola dewa. Lek nomor 4mu gatekno gobokmu. Ayo ngono kuwi aku ya tiru-tiru bola dewa. Wis kono. Nyelat nyeni.
Menika Mbak Mega sampun majeng menika. Kan napa Mas Da? Ayo karepmu. Piye to iki yo tak bali wae nek wis dibayar e. Aku wis seneng karo aku. Mutungan. Oh dikandani lho, iki kandani apik-apik ya Mbak Mega. Aja tok nyemaleke sinden. Nek dalang ora disindeni piye Jal? Ora masalah. Lah, Ora masalah. kowe arep dadi dalang cangkeman sing neng nong. Yo Mas, jeleng ngono. Dalang iki sing ngiringi wiyaga, gamelan ora nggo sinden. Lah kepepete ora ana sinden kok dalange iso ming sing dionekke sampak ora mbutuhke sinden. Saiki pertunjukan saiki nek ora ana sinden penontonnya ora bakal sakmene iki tak kandhani. Ayo tergantung le nanggap kowe. Lho, Ya sak semene iki nganu lek arep nganti Mbak wayangan ngono ora mungkin delok dalang ora mungkin delok sindene. heeh. Sindene sapa kaya bengi iki? Sapa bintang tamune Tatin? Lah ndelok aku. Lah iya. Ngono lho. Ya wis aku ngalah. Ya kan penonton ki warna-warna sing dene arep delok dalange, sing dene arep delok wiyagane, sing dene arep delok sindene, sing dene arep tuku bakso ya ono. Ono. Lah kan warna-warna. Dadine ini adalah satu kesatuan. Dadi aja dipecah-pecah ngono kuwi lho. Dong ora? Kamu dong. Wah, mbok ono kuwi lho. Wah, titenono kowe. Ngapa? Ora ngopo-ngopo aku ya takon niteni kok. Lah iya tak titeni. Titenono kowe. Lah iya, wong ki jare kon titen tengen. Ngono kae. Kok ngenyek to jenengan iki. Lah ngono tenan tibane kok. Lah ya ngono tenan yo nek ora nrimani wing usah dikempit kowe. Manut nek aku. Engko sing pas tresno tulus arep aku apa jenengan? Jenengan sing sesuai. Oh ya. Kok nek aku bahaya. Ya kan iso wae kok di ganti Tresno Yusuf Lho, kan lho, ya lho. iso. Lho, Sing kok penting bahaya. suku katane padha. Ngono lho. Ora mung tulus tok. Ya kudu nglegenos kok. Lah ya tulus karo Yusuf kan padha. Karo S Ukune ngono lho. Lah nek UF kan ya engko nglegenus. Ora nglegenus. Ya kan sepenting UU kabeh. Tulus karo Yusuf. Kan meh-meh padha. Kuwi wiyaga semene iki suarane atos kabeh. Iya. Dorong tau ngrasake larane dipisui wong bisu kok. Anjir kaya ngono kuwi. Durung tau dirasake dipendeliki wong ora roh ae. Kowe luwe atos kowe. Ya dadi dalang ki kudu ngono kuwi. Jenenge ngesui wiyaga iki ya ana sing watake ngene iki, ana sing watake alus, ana sing watake kasar ya kudu sabar. Ngono lho, Mas. Nek kula- Sinden ki ya ngapa? Nek kula iki ati segara. Ati segara. Asin berarti atimu. Asen ngono. Ya ora apa-apa. Penting jembar Jembar apane? segara. Mah guyang-guyu dhewe ta. Iki sajake obate rong dombe apa? Wis. Oh wis. Ayo justru nek overdosis iki ngene iki. Mumbrus kuwi mau. Ya ngumpluk. Ya tresno bulus. Heh? Kok bules? Mumbrus piye to? Lah nek nek Lenang ya Pak Tulus, nek wedok ya bulus. Ya aku mbok anggap bules lho. Hah? Jare gundul kuwi mau. Sing gundul iki ra ndekmu. Ngono aku ra ya. Oh, nganti kaya reti-reti ya. Lah iki nek iki pas iki gundul. Bathuke Gundul piye? Oh iya. Ya kaya lapangan nek kuwi. Ora apa-apa kena nggo mendarat mendarat sapa? pesawat. Mendarat ki ya ora ning Bathuk kok. Jare mok jembar. Mendarat laler ya iso lho. Dadi mencok nang Bathuk. Wah, kae laler ki wong sing paling neracak. Lah piye? Kok iso? Amit turut sirahe Pak Presiden barang teranyaan kok. Jenenge wae kewan. Sapa ya? Nah, sules. Kau. Kae mbiyen cintane tak tolak. Apa nggih, Pak? Jenengan iki yo ngrumangsani ngoten lho, Pak. Kleku. Iki sakmene iki sing tak tolak oke. Wis
dhewe-dhewe ben. Lah wingi anu kuwi wis curhat karo aku. Lah aku ki apa to? Bondo ora. Rupa ya ora. Sapa kuwi? Ya kuwi. Nggih nang ngono kok arek. Aneng kok sampean ya gelem-gelem wae dituduh ngoten niku. Lah sing penting duit. Walah, Jen. Apa sih? Neng cah cilik-cilik lho neng kene. Sogokno le. Aja le. Ora sida tak jak mabar Kuwi lho ana buah salak nang kono lho. Sogokan. Ora ana kok. Nek ora ya kuwi ana dolanan lato-lato. Ayo Mbak Mega, kowe mah bayangke engko. Hah? Mikir loading lho. Kok guyang-guyu iki ngembayangke ge? Ya sumeh lho, Mbak. Oh, tak kira nek bayangke sing cah cilik arep disogok kuwi mah. Joget no ga Mega? Ipan? Joget no. Iya, parai, Mbak. Hah? Parai. Wiki sen tak nenek wayangan. Lah, nang apa? Anak ora wayangan ku nang omah jogetan kaya wong gendeng ae. Ngerti po? Wah, Ngono wis. Biasa joget berdua. ora ngono. Lah? Aku esuk tangi turu wis tulit. Oh iki. Terus piye? Video call lah wis kok Terus? bocahe HP sendeke ngene iki ning nggon meja gandok kae. Kuwi nggodhok wedang arep adus karo jogetan. Alah, ternyata ada visinan to iki. Kalian ada apa? Ha ya iki ya wajar to ya sing jeneng wong kangen. Wajar po ya ora nek joget-joget barang kok dituduhke iki ketake ora wajar deh. Ha iki wong kegiatan sehari-hari ngono lho. Ora iki pacarmu. Kudu karepmu sing Piye ta ki? Ayo ngaku ra. Ayo pacarmu po Du. Heeh. Wah. Mbok ngono. Ayo catetan. Ngapa? Piye? Posike aku ora arep kesusu catetan kok. Ayo. Kowe pacare Mas Yusuf ta? Mbok kae. Oh. Kancane kang sakara karo. Ya wis nek umpamane do pacaran ki boleh, tapi yang terpenting adalah sinau dulu, belajar Lah. dulu ya. Iki nggo semangat belajar enggak apa-apa. Aku mbiyen yo pacaran ngono kuwi ning aku kelas 3 SMA, le pacaran nek SMP dong kenal. Ayo not laku ning jaman Kelas kok ya. kelas 3 SMA lak lagi pacaran, se SMP niku lak PDKT ngoten to. Lah kowe kelas 3 Ping apa? bola-bali. Hah? Hah? Maksud lo? Ping bola-bali PDKT ngoten lho Mas. Ora ya. Aku enggak gampang jatuh cinta. Wah. Masa? Satu kali seumur hidup. Wah. Atau Amin. Mas Lilis?